Kula menika mireng pekabaran. Menawi Dewi Sekar Sumirat sakmenika saweg nandhang gerah ewas. Gerah Bener ewas. ngono. Lajeng Panjenengan kok malah mesti kemawon pangangkah panjenengan menika mboten badhe dados kasunyatan Jeng Adipati. loh, panjenengan kok malah gujeng menika gerah ewah lho Kanjeng Adipati. Lah nggih nek saged mantun. Nek mboten mantun. Kok mboten lingsem. Kadosipun mboten pantes menawi badhe panjenengan pundhut garwa Jeng Adipati. Terus saiki wis ana sayembara. Sapa kang bisa ngusadani bakal kaganjar Sekar Sumirat ngono? Nggih, menika leres.